Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Wit kates jumlahe papat, tuku jamu katutan paku. Wis ora usah sambat, ayo sinau karo aku. Kali Bu Wika sinaune tujuan wulangan telu iki. Pertama, ngerteni cerita rakyat. Ngarani tuladane cerita rakyat. Jlentrehake unsur intrinsik sakjeroning cerita rakyat. Jlentrehake ajaran moral ing sanjerone cerita rakyat. Ngerteni cerita rakyat, mengetahui cerita rakyat. Cerita rakyat yaiku cerita jaman biyen sing tuwuh lan ngrembaka ing masyarakat kanthi turun-tumurun, diketok tularake lumantar lisan. Cerita rakyat yaitu cerita zaman dahulu yang tumbuh dan berkembang di masyarakat sampai turun-menurun ditularkan melalui lisan. Cerita rakyat duwe titikan. Cerita rakyat mempunyai ciri-ciri. 1. Ora diweruhi sapa sing ngarang. Tidak diketahui siapa pengarangnya. 2. Panyebarane kanthi lisan. Menyebarkannya dengan lisan. 3. Sugih cakrik utawa variasi. Kaya dengan omongan atau unen-unen atau variasi. 4. Sifatnya tradisional. Sifatnya tradisional. Ngarani tuladane cerita rakyat. Menyebutkan contoh cerita rakyat. Cerita rakyat ing Indonesia, ing Nusantara iku akeh. Setiap daerah duwe cerita rakyat. Iki contohnya ing Jawa Timur, asal usul Guwa Ngerong, Lanjar Maibit, Angling Darmo, Calon Arang, asal usul Telaga Pasir, asal usul Surabaya, lan liyan-liyane. Iki sing saka Jawa Timur. Asal usul Danau Toba ing Sumatera Utara. Timun Emas ing Jawa Tengah. Lutung Kasarung saka Jawa Barat. Penakluk Raja Wali saking Sulawesi Selatan. Lan sik akeh tuladane cerita rakyat. Jlentrehake unsur intrinsik sanjeroning cerita rakyat. Menjelaskan unsur intrinsik dalam cerita rakyat yang terkandung dalam cerita rakyat. Unsur intrinsik yaiku unsur kan padapok cerita sing asale saka cerita iku dhewe. Yen diumpamake sawijining wangunan, mula unsur intrinsik mujudake perangan-perangan sing digunakake minangka bahan wangunan kasebut. Unsur intrinsik yaitu unsur yang terdapat dalam cerita dari asal cerita itu sendiri. Seperti diumpamakan sebuah bangunan, unsur intrinsik mewujud bagian-bagian dari bahan bangunan tersebut. Unsur intrinsik: 1. Tema, 2. Latar, 3. Pesan moral utawa amanat, 4. Paraga lan watake, 5. Alur. Unsur intrinsik yang pertama yaiku tema. Tema yaiku underane perkara utawa gagasan pokok sing dadi dasar dumadine cerita. Latar yaiku andharan babagan wektu, kahanan, lan dumadine cerita. Latar yaitu keterangan waktu, tempat, dan kejadian cerita. Pesan moral utawa amanat yaiku pitutur luhur utawa piwulang sing bisa kapetik saka cerita, yaitu nasihat yang baik, yang luhur, atau pengetahuan atau ajaran yang bisa dipetik dari cerita. Itu adalah amanat. Paraga lan watake.
Paraga utawa tokoh cerita yaiku sapa sing diceritakake ing cerita iku mau. Watak yaiku sifate paraga ing cerita. Alur yaiku urut-urutan dumadine cerita. Alur atau urutan kejadian cerita. Alur ana alur maju, alur mundur, lan alur campuran. Umume cerita rakyat migunakake alur maju, panutur nyeritakake kedadean miturut urutan wektu. Cerita rakyat tema peduli lingkungan utawa njaga lingkungan. Salah sawijine yaiku asal usul Guwa Ngerong. Supaya luwih ngerti ceritane, wacanen teks cerita rakyat ing buku Tantri basa Jawa halaman 49 nganti 51. Iki cerita asal usul Guwa Ngerong. Sawise maca asal usul Guwa Ngerong, tugase bocah-bocah yaiku wangsulana pitakon ing ngisor iki. 1. Apa temane cerita rakyat kanthi irah-irahan asal usul Guwa Ngerong? Apa tema cerita rakyat dengan judul asal usul Guwa Ngerong? 2. Kapan wektu kedadeane cerita? Kapan waktu kejadian cerita? 3. Dumadine cerita ing ngendi? Kejadian cerita di mana? 4. Kepriye kahanane masyarakat ana ing cerita rakyat kanthi irah-irahan asal usul Guwa Ngerong? Bagaimana keadaan masyarakat yang ada di cerita rakyat asal dengan judul asal usul Guwa Ngerong? 5. Apa amanat sing bisa kapetik saka cerita rakyat asal usul Guwa Ngerong? Apa amanatnya yang bisa dipetik dari cerita asal usul Guwa Ngerong? 6. Sapa wae paragane cerita mau? Siapa saja tokoh cerita tadi? 7. Kepriye watake para tokoh ing cerita rakyat kanthi irah-irahan asal usul Guwa Ngerong? Bagaimana watak para tokoh di cerita rakyat judul asal usul Guwa Ngerong? 8. Kepriye alure cerita rakyat irah-irahan asal usul Guwa Ngerong? Bagaimana alur cerita rakyat asal usul Guwa Ngerong? Alur maju, alur mundur, apa alur campuran? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi manfaat nggih.